ada larang-larang temen sih. Piro sirgane sampeyanku? Ulama duduk merupakan daharan. Ulama ora pernah adol-adolan, malah ulama tumpas mawon. Ya kok siang? Ora gelem bari kula. Aja sombong, aja kadiran dadi wong lanang. Mader gemas, sampeyanku ora gakal tak gawe blenak. Garap tak kupai enak-enak ning kulaku. Ya ngartos, mestine kula ngartos ning Cak Ayu. Nek wong wadon anduweni kemat, ya, bisa damel seneng ning wong lanang. Sebaliknya nek wong lanang anduweni jimat, sami, tapi dereng waktune kula nikah. Masih durung waktune bae. Kula wis dewasa, sampean uga pada bae. Wis pada bae gedene, Ayu Gamas. Jagian. Bumong kula iki nyrotok bae teng eling. Kusian kegila-gila sampeanku. Iya dah, tetep bocah wadon jaman sekian ku ya. Nyrotok bae jepen duwe laki. Isin mimi. Kitane wis beli sabar, kepengen rumah tangga, sebab semene ki kita ki perawan ki kedaluwarsa. Di teng eling. Jagian mas. Jalukan sedina pirang-pirang balen pitung balen isu nora bakal menjumponi segala bak nadi panjalukan Cak Ayu. Oh sombong sampean dadi wong lanang. Apa kadiran sampean saking bagus eta? Beli. Apa kadiran sampean saking ganteng eta? Ora. Apa kadiran sampean saking sugi eta? Ora sugi ora apa kadir adak luru isu pak. Si kosian beli gelem. Sombong sekali. Tulis sewot. Ya sewot. Lantaran apa? Wong kulane demen je sampeyan beli gelem. Wah, kebalik di bocake. Ibada umume bakal sing demen wong lanang nyrotok, kenang apa cah sing nyrotok. Lamun dilakoni gak masa enak ka. Masa enak wis mana mana aja wis. Wis ayu kagian Mas, aja kesuwen. Duh. Kosian sombong pisan sampeanku. Wis saiki mekenen. Gelem tabagen. Saiki mekenen. Apa? Isun gelem ana sisi syarat. Syaratnya lamun to pribadimu mampu kang menghayoni segala apa kang dikemampun. Isun bakal nikah siramu. Oh, kaya kono. Iya. Yen ugane mengkonen apa kang dadi pikarepmu bakal tak layani mangsa wurungan. Sombong sampean sinatria. Kumadiran. Ayo, yen ogane mengkonon isun karo sampean. Sapa kang bakal pinonjol di antara kita wong loro? Yen sampean kalah, sampean terpaksa dadi sinandingane isun. Isun berjanji, kasaken bumi kelawan langit, lamun isun kasoran, isun siap kanggo sandinganmu. Bareng-bareng isun kamu buktikan kehebatan kemampuanmu. Ayo. Yen ugane mengkono, isun ora bakal kesuwen. Isun bakal ngetokaken ilmu kedikjayaan isun. Yo bareng-bareng. Asang aputu, awite nem sinem, nastu, santi, santaya, berubah, yat, yat. Rosa temen ya. Ternyata ora bisa diremehaken. Isun nyipta jadi raja rimba. Sampean uga pada baik. Bener-bener sampean iki duwe kemampuan. Dudu be isun ucut lan takabur. Apa mending ajaran agama Islam kono kena. Innallaha la yuhibbul muttaqabirin. Insa temene wong urip ora kena sombong lan takabur. Arep apa man? Oh, isun timbul penasaran. Perlu tak pindoni. Yen ugane mengkonon bakal tak ayoni segala ilmu lan kemampuane sampean. Hong Santi, Santawiya. Hong Santi, Santi, ya, yeah. Ya. Yeah. Yeah.
mu semono-mono bae. Ari wis dipindho ni makosian lemes dedes lumpruk. Aduh, ora sanggup sepisan wis untung-untungan iki sune. Ampun. Ampun. Isune jaluk diwarasaken. Nyerah sampean. Isun nyerah. Sing mau gak sing mau, Mas. Sampean ku ajake lewani kari gelem bae. Kosian beber ilmu kemampuan segala. Ya wis tangi, Mas. Sampean tak warasaken ning kula. Alhamdulillah. Matur kesuwun isun bisa waras kaya mau. Aduh, ampun, sesuai apa kang dari perjanjian isun pernah ngandika, lamun isun niki kalah kemampuane janji isun arep nikah tak jumbone. Sampeane janji ya, Mas. Janji. Ya wis tangi, Mas. Jare kula gasing mau-mau. Mader kula ora blesa ora apa semene mah. Saking bae sampean ya kelewani. Iya sih anune mah dipikir-pikir lur sing kaya ngapa maning ya. Ya kaya kono niku anune mah. Toli gak kula kusing mau ngobrol bae durung weru. Siapa sih Mas sampean kusing sejatine? Ya Allah, kelalen ya. Ya. Nepangaken Kang Mas. Let. Sinten sampean? Abdul Soleh. Abdul Soleh. Iya, sing endi Mas? Isun santrine guru besar Syekh Kuro Kang Anane Kerawang. Santrine guru besar Kerawang Syekh Kuro. Iya, Syekh Kuro. Nepangaken ya Mas. Bakakula Limar Jayanti. Jayanti? Limar Jayanti. Oh, serasi kelawan kondisi badane cak ayu cantik jelita ya. Mas Abdul Soleh, kula rasa seneng rasa bunga setelah sampean terima katresnane kula. Sekian mengkenen ya Mas, mau kulakan pegel karo sampean. Tas tanding jurit, kula ne ngupai kenangan kanggo sampean Mas. Iya. Senajana awal kekerasan diawali kelan perdamaian ya, wisat waktu ne. Kanggo menghilangkan rasa begal, menambah rasa juang kita sebangat ya. Enaknya bari jalan-jalan bayu. Dihormati ya. Bapak tuan rumah, Bapak Durakman, sareng Ibu Sri. Bapak Sudirman. Kan? Bapak Sudirman. Para Ibu Sri. Sareng keting. Ibu Sri ya. Percaya beli nang isun. Kanggo sing sotinge. Siapa Mas? Percaya beli nang isun ki. Kula. Iya. Durung percaya ning sampean ku ya, Mas. Ya. Ayo kanggo ngormati Bapak Panitia, kantun segenap penonton sing masih bareng setia, bareng Dharma Saputra. Kanggo Bapak Anang, terus nganggo Bapak Edean. Orang tinggalan khusus kanggo sedulur dewe, Bos Wawan, sing duwe Telaga Sari. Toko obat pertanian. Konon Mas. Sapa maning Mas? Ora Bapak Wahyu. Wah. Onot. Sing duwe Telaga Sari. Durung percaya kula ning janji ini. Masa sih sebab durung anak buktine kurang apa semene sayangi pengen apa strok ngomong abai Mama Sudirman. Duduk Mas sing di pengeni dudunya sing di jaluki dadi apa sing
dipengeni wulan lan lintang bumi kang nyaksini. Mas Abilso sing dijaluk ning lima rejayanti kudu harta kelawan benda tapi kasih sayang sing tulus murni sampai akhir hayat kan mas. Segudang kasih sayangnya Mas Abdul Soleh kang bakal den surakan Majayanti. Matur kesuwun mas. Masih kanggo bapak hajat ibu hajat uga kanggo papai anak papai dia masih kanggo sing duit rimi nganggo sedulur sing rukun. Dalan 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 juragan Musa apa sampean bener tresna mas sumpah juragan Musa jiwa lan raga obat masih kanggo ayah pemi misri aroma Mas Sudirman Kang Siwir sing lagi dua aja nok imanokena mimi jaki bunda yoli sarang kang tono kakang beli bakal bohongan yen bohong kakang sumpai edan yo bareng bareng janji moga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci sapa sing sulaya awas kudu nerima ning cobaan ning Kang Kuasa durung percaya maning Kang Mas kula ning janji ini sebab durung anak bukti ini dadi apa sing dipengen nih wulan lan lintang bumi kang nyaksin masih kanggo tuan sayang mas rasa seneng rasa bahagia setelah sampean ngutarakaken segala isi lan perasaan ning kula mas kaya-kaya dunia iki miliki kula wong loro kan mas si penting syaratnya bang pengen bahagia pikirannya kudu seirama dan seuyunan kononnya mas masih kanggo jorokan musuh saran ayah Pais bunda Yuli kang tono papa dia rokok kakemannya apa sampean bener tresna pasti saya sumpah seragam mas jiwa lan raga wow DJ boy kanggo artis nasing duwe tegalwangi mimi hajat mama hajat kakang beli bakal bohongan yen bohong kakang supaya edan masa sih yo bareng bareng janji moga disaksini
ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa si Sulaya awas kudu nerima ning cobaan Kang Kuasa. Durung percaya Kang Mas kula ning janji ini, sebab durung ana buktine. Kurang apa semene sayange, pengen apa srok ngomong apa. Percaya Mas kulaning sampean. Suwise sun wong loro perjanjian gelem beli lamun tak ajak ning rama guru nisun tumeka ning Krawang perlu kanggo dikenalaken ya. Oh, dadi sampean garap ngenalaken kula ning gurune sampean supaya weruh calon istri sing anak ning Krawang kono Mas. Kula ora bakal keberatan Mas yen ugane mengkono. Ayo, kula bareng-bareng menghadap ning gurune sampean. Siap. Kulane siap, Mas. Ayo, ayo. Ayo, Mas. Gimana jalan Kang Kulon Ciprendung dalam Cituri rasa jalan kelakon. Ari suka. Suka pai gantung diri. Ari suka pegang tuh diri junjunan, suka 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 pae, suka pae, suka pae gantung gantung diri, tong keret, tong keret, tong keret, tong keret, tong keret, tong. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Siriwang ci, ari baca baca diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Seraya isun memanjatkan puja dan puji syukur dumateng Gusti Allah Tuhan Dat kang menciptakan langit bumi alam lan segala isine. Kepala disangka-sangka. Selawat serta salam senantiasa tetap tercurah kepada yang mulia Baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepala dituduh-tuduh, kepala mah dituduh-tuduh. Ora kelalen kanggo keluargane, para sahabate, serta para pengikut-pengikute segenap umat Islam. Ya Allahu ya Rabbi ya Rahmanu ya Rahim. Didali mangsa ngaku didali mah. Kesalahan apakah dosa apa anak putu nisun Cirebon kang lak nyandang cobaan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis muda Dharma Saputra minangka Mas Angga Dewi. Ana manusa kang lagi beber kesaktian barang amuk sehingga para kadang pinangeran, para elang, para raden. Sehingga
Yani pandang surya para ki geden para ki ageng beli mampu kanggo menang gulang manusia kang gelar kodekam raya tepat tunjang tunjang rebut dingin sopokar gulung kelasa bantar mampenane sing maune sukarela lurus lamet dewek dewek ingsun beli bakal putus asa kasih tandang ilan tak kumandang sampai kelalen mampenane sing maune sawise isun jaluk perlindungan serta memohon petunjuk saking Gusti Allah isun keluar pematek ajian penerawangan si maune sukarela mati mati a'udhu billahi minasyaitonirrojim bismillahirrahmanirrahim netra dan jaya rawat rawit ketawangan mati-mati wis diniati paingan si paingan lah kesing mampu ngadepi kodek abu kang sengaja sumbar-sumbar kemanikan astagfirullahaladzim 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 innalloha ghafurur rahim nitikana janji peratakan yang mangsa tunduk dina waktu nih manusia yang dunia lah kajago nih wong sakti mati satria kang gagah wong wadon kang bagus rupanya raga kabe bakal ketinggal di ingroh pecik kodek abu bakal watak ajian puter giling isu Allahu Akbar Allahu Akbar kang ngadu tadi parkus park bertekuk lutut di hadapan isu Allahu Akbar syak syak Allahu ya Rabbi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketarik ilmu apa kana? Maksudnya takon ilmu apa? Mau kang dino watak ilmu ajian puter giling. Paingan isun sampai kesedot. Muter-muter. Ngalor mentok ngidul mentok. Ndeleng maning wong kiyen. Deleng maning raikin aja marek-marek ah isun mepanas aja maning ngemek lagia pandeng-pandengan isun wis krasa panas bena hai kodek apu oh isun wis terus segalane sing awit ujung rambut sampai telapak kaki tujuane rawis weruh blitek sangka blitek nyana paingan si wong Cirebon patunjang tunjang rebut dingin sapokar lurus selamat dewek-dewekan jadi sirem manusane kang sengaja pamer kesaktian kodek apu aja maning sira isun gak paham ning sira lho cakrabuana kubusangkan ya isun bener pengen duwe aran walang sumsa bener wong sing tanah pasundan ya anake Prabu Siliwangi bener sila wonge cakrabuana undang apa aja ngarepaken anak putu Cirebon bakal selamat selagi masih anak uripe isun kodek apu anak putu Cirebon bakal terganggu marang isun karena apa kawitan gawe lantaran wani berbuat cakrabuana
untuk wanita tanggung jawab. Aduh, butuning tenagane baik. Giliran wis butuh, isun dicampakaken, isun dibuang. Ibarat sampah sing laka gunane. Aja kacang kelalen karo kulite cakrabuana. Pinter marai uang, pinter nyeramai uang. Tapi singaran, perasaan si orang dinggo sama sekali ningen di aji rasa lan rumah saya si cakrabuana. Cukup kode kapu. Ngomong ngecabrak nyabrak si raya. Seolah-olah mengancam-ancam merendahkan diri. Baku sangkan, hei kode kapu. Isun beliwati senajan sirat tampang kang serem. Ya, kumis melintang, ngaku jagoan-jagoan. Ing sebenarnya isun disuruh marang sediramu. Kode kapu. Cakrabuana. Undang apa? Aja nganggo kekerasan, cakrabuana. Hari kudu ngomong isun dudu wong sejen dulalen. Apa maning cakrabuana weruh marang ning aku. Kode kapu. Cakrabuana, tulung cakrabuana, hargana isun, hormatana isun, isun beli betah, ningales kedung penjalin cakrabuana, lamun cakrabuana menerima kehadiran isun, tulung aku pengen bebarengan karo seliramu cakrabuana. Oh iya. Wis cunduk ning waktune ibarat kebomuli ning kandang. Ya. Sia asale benda mati, ya. Tepat dinae kisun nyuwun karena Allah, ya. Sira bakal tek janak bebadane kembali asli resemula. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Terima aku kode kapu. Wa min syarri nafasati fil uqud. Wa min syarri hasidin. Aku sumpah anak terbon bakal selamat. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya. Alhamdulillah ya Allah. Keris isun, keris si pacar nalika cendera mata saking ramah guru saking amparan gunung jati. Nalika isun pada waktu semono gelare pangeran walang sungsang. Isun nyadap ilmu, ning gunung amparan lawan Mbah Syekh Mangkur Jati. Isun dipai kenang-kenangan keris si pacar. Mung isun lare bawah pacul pacul goang alah golok golok ilang witen tresno jalaran saka kolina wana-wana pisan sing airi singaire pengen duweni singaire singaire pengen duweni tatra wis sarawe kuning kembangi dimene kepati wasanga halane mung isun lalelan kelaleng saujare amanate maha guru krisi pacar beli kena ucul sing tangane isun mung pada waktu semana 40 tahun kang wis keliwat krisi pacar pernah tak serakake ning kinunduk kelawan misruwat rupane pusaka ora diurus anak putu Cirebon. Saiki kang gawe gaduh wis ana ning tangane isun Cirebon dadi Cirebon kang panjang kunjung pasirukin lot hinawin kertara haja masyarakat telah kakanggo toko-tokan umat islame bersatu maju pembangunane apa maning pendidikane
wong tanie dadi sarwati nandur murah sarwati nuku. Ngati-ati anak putu Cirebon sing waspada. Dodol beton dodol lewong keraton. Esuk sarung sarung ilang puas ilang mah ini silang tuku maninyo mas harga duit lah sarung sarung ilang ilang maning bayi ini silang kumaning jaring pasane riwung dodol beton dodol wong kraton esuk katon sore katon wong menarang ketung kuning lok hilang yen wis ilang tuku maning kang mas jagung jagung bakarane pager kepang kula pakoni nanggung pisan ing Rusia larawila larawirang wirang jaring basane wirang disedang sinisin kan mesti lakoni mati-mati kan mesti niati mati sinora peduli suarga dinawi ayu ini mempilani kebenaran John, sing bengen garang kudurung uruan apa yang bogel? Ya apa dalang yang rombong dewe? Anak apa yang bagal buntung? Pengen tadi wayang bagal buntung. Mong. Ya wis alu gawa yang bogel. John, non. Enak sinden ya? Apa sih? Ader sarung hilang beda di duit. Ya aruan hari sinden mah. Sarung hilang. Golok hilang. Golok hilang. Bocah kurang kan bisa ngerawati pekakas kan? Iya sinden makanan. Aja dua rabi sinden mana nega John? Apa sih? Kayak mah tekang pedaringan kepada hilang. Iya. Kita memang mulanya dua rabi sinden. Memang ya John. Tukang pepodo wong. Priwe sih. Ya buktine. Buktine priwe. Gunung-gunung digawe sawah. Iya. Wis karuan gunung digawe sawah yangel banyonane selagi sawah sing ana pe banyonane angel pun maning gunung. Ning kene pe pada ketekor banyu ya John. Ya ayo kita mulane beli pengen dua lagi sinden kong. Digawe sawah. Kae maning ana maning. Apa maning Dewa? Banget sing ora sudine kuring mah. Priben sih, Pak? Jauh Jakarta naik pedati. Iya, tang Jakarta ne jam pira lagi numpak bis-bis suwe. Nganggo sahabat be kok si telung jam luwi mulane gawas sinden mah bakal mati ku budeg gudeng apa sih ya kabeh kebong mati mah budeg beli sinden bae lamun krungu mah kone balik maning kono Jan non karo syutingnya ka sapa kana Jan Febri lama Febri Pedri Febri Ready Production Feb Bri Pedi Ready Pedi anu nama ya John apa cewa ki Cirebon sing sore ki geger onder ondernya siapa sing soe ondernya banci pahingan diperkosa bajil sing ribut kan no bakal sing ribut karena waduh duduk geger onder arane kan geger celana maning si geger apa geger under iya geger under iya bong ki pada ribut, mbung ribut napar yang orang ngerti ya masa ngerti ya mbak dari turuba ini longan iya mbak masih setengah loro si Rejon ketekor
ketekor apa ya, beli ketekor beli apa yuk bae tang jampira pengene tekang setengah lima be ya nah, ya bu pengene tekang jampira bu wong kene bu tekang jampira pengene gagemari alhamdulillah gagemari mah anu nema iya jan ari mikiri pemerintahan madrusana sing ngatur dewek iya ana pimpinane dewek iya adrang masih pate bujang iya iya mater wong bujang nah gak apa wong bujang mah ulipe keto bujang pek kubli bosen-bosen bosen mambung kanan ora sih, pengen ana peningkatan ta ya pengen kaya ya batur bokat. Ya bokat pengen dadi wong sugi iki kaya Bapak Sudirman ku sugi ora pengen dadi wong sugi pengen jon nurut beli ning kita ayo kudu nurut kan ya iya pengen dadi wong sugi mah kudu nurut ning kita kone sirah mah kongkon modalan modal gak priake cukup 2500 modalnya karo kita mah modalnya? Ya iya 2500 bisa sugi? 2500 kone sugi sing bener ke John? Yakin jadi yang dua duit 2500 iya disetor na sirah? Iya orang-orang disetor na kita orang kanggo modal yang kono duit 2500 mau kawa bakal pengen sugi ku pengen sugi lu pengen yakin demi Allah duit 2500 ku ditokok naning kelapa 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 dugan ya cocok kelapa dugan si kelapa apa kelapa tua oh kelapa sing wis tua ya kelapane disigar dadi loro berat loek katon putih ya di matching putih-putih aku dicokot sing putih di met iya nah kelapane di, iya dicukut batoke nah tolik ketone ki ganti sandangane ki wa lambine ganti riange lambine ganti seruale ganti sarunge ganti nganggo soal lepis oh ya kebagusan sing nganggo apa nganggo nek lambi sing bodol celana sing bodol oh celana sarate ya wis ra nganggo lambi bodol soal bodol iya nah batok digawa sing oli nyigar mau kan batok sing oli nyigar digawa miyang ning rame-rame he iya ning rame-rame he iya ning pasar lah ning pasar ibaratnya. Patrol misale iya pasar patrol nah tekang pasar patrol toli waketone dodok ning arepe toko mas kawa on dodok ya iya syarat maning ya syarat oh iya rangen dodok iya nah wisawise waketone dodok batoke dilumahaken lumahaken gluta nah toli ketone bari ngomong ngomongnya priwe jon paringan pak paringan bu jono non rangen kongkon ngemis ya enak bulu lake duit bang woi berisik woi ini kini kina ya ke wong sakit aja ngoce woi dina apa sih kini aku mambu naga lah selama duru-duru riaki mondar mandir ya mondar mandir kini kini aku ake wong lara ake wong sakit aja berisik dulure sira lagi lara wah dulure ria maya sehat-sehat mertua lagi lara mertua ria mertua ditekaki KB mati loh bucetan mertua ditekaki oh tangga lagi lara tangga lagi lara laka laka sing lara si lagi ake wong lara nih ngendi ning rumah sakit centot adik wong edan ya kaya marah nih ke rumah sakit nang genai wong lara KB mu ya lagi esok marang sing kana mene ku lagi mau kopayu teka merinding yakin bisa ne merinding sih aku priwe wong mati ting bletak no wis kawer ora akan ing dalan sepur ora ah beli wis ning kana kan ing dalan sepur ka mau ka dodo oh ning tikungan malah kapapa tok nunuk wadah nunuk tuang nunuk makanya malangkanane gambreng ituk itu wong mati di bledak sampai yang merinding dewe sing bener gak tau sirah yakin demi Allah wong mati kuat diyakin sirah ya yang itu sirah kok iya jangan di ning penjaratan wong edwa sirah nah haaah ngobay oh burang kayak burang anak lorok reangkan ning kene kan ning Cirebon kan ning Gus. Ah, ilah. Bocah kuwon ning Gusti. Ning Gus. Gusti. Gustur. Dusun Deblok.
Alhamdulillah. Ning Gusti Cakrabuana. Kikuwu Cakrabuana. Iya, kikuwu sangkan. Heeh. Kan lagi gegere ander ora? Iya. Oh. Gegere ander ya ribut kayak Kak. Oh. Ternyata sing gawe ribut ku apa, Nyong? Apa kono? Sing gawe ribut ku bedama pusakane kikuwune dhewek. Dodo are jereang mah. Apa? Sing gawe ribut iku wis padha nglontong. Pada ributan dodo kan pasti. Iya. Oh. Ya boleh. Iya bener. Oh. Sebab kita mah ibarat ibarat apa, Bu? Ari kita mau ning kene iki wong-wong kerja, wong kuli, wong pawongan. Ya boleh. Wong pawongan. Sing penting kita siap kerja. Nah. Oh, ya boleh. Ya iya. Oh. Sing penting batur mangan kopine, kopi apa jasir ya? Luwak. Luwak kan artine kudu cah. Apa luwak? Luwak kan artine. Ana artine luwak. Gapan lu? Lu lumayan kita bisa batur Bapak tuan rumah Bapak Sumantri. Oh, iya, Bapak Sudirman. Bapak Sudirman. Bapak wak. Waduh. Bapak Sudirman, maaf ya, Pak. Waktu ini aku dibagi-bagi tiga. Maaf. Ayo maaf beli wong mak. Reang masukat mikiri sirah. Mikirin ning le bapak. Reang kaya kenen bae, sirah kaya konon bae. Reang mah, sirah kaya konon ramah. Sebenarnya reang ke wong sugi kini. Sugi? Lah, duitnya. Yang bener ganyong. Lah sirah mah orang bener sirah mah. Apa reang ke duitnya ki? Ning bank, ora boleh ning bank. Iya, Bang. Ning bank 250 juta. Wuh. Lah, duite sirah ning bank. Wae. Ning Pak Gade, weruh ning Pak Gade. Ning Pak Gade. Pak, ora boleh ning Pak. Ning Pak. Pira kono? Pira, Nyong? 250 juta mani. Wae. Blinyangka ganyong akeh duite. Ya iya, akeh. Terus ning kantor pos, ora boleh? Iya. Pos ning pos. Ning pos. Ya boleh? Heeh. 250 juta man. Berarti wis 750 juta lah totalku. Lamun dikabena. Digabungna? Iya. Bang Pak Pos. Ana pira? Ya langkah sirah. Iya. Anu nema, kapan rombongan sirah karo riang maya dro ora beda pira. Wakbar. Wis subuh. Ora ngarep kelingan kaya kene. Ai sira kemuyu ana wong adan. Idi. Ana agamane Buddha jujur bocah. Wong lagi ngenes agamane Buddha sira mah. Mung begarane nama iyan no. Ari ngrongokna suara adan sing rupane enak. Aduh. Kayak ku kerasa ning ati. Molane reyang ning sabda guru ning Cirebon ki. Lagi puasa kan balik rangku. Balik ning omah ninggal ngabri tajuk kosong. Waya maghrib bocah ora pada teka. Sing bener gak? Pada buka puasa sih. Dadi reyangku ninggal cagora mik adzan Allahu Akbar. Iku nyong. Bisa. Nini anak papat pada nangis kabeh. Kakang gak ngerti. Sauman. Sangat bocah ya. Sing bener aku. Si nembang tak lagi adan. Ampuh. Kakang gak ngerti. Usomad. Kowe mah wong adan. Wong adan sowat. Nah, dosa nang. Dosa. Ki, apa ning desane ria? Iya. Wong adan ku beli kena santer-santer. Ora kena anteng-anteng. Hah? Beli kena santer-santer ku priwen. Lah, ora ngandel. Ora ngartil. Beli kena santer-santer. Beli kena. Priwen kono. Oh. Allahu Akbar, Allah ora santer-santer, bloliki. Ya. Sirane maning. Ya bloliki. Bohong, Ded. Lagi ki lagi cuma mau bae ka. Iya, Pak. Reang ngongkon wong sembayang ku diumbangi ning ustad. Sing bener kok. Ya. Wah, berarti ustadnya mardut. Iya. Wis apa ustad mangkonon? Apa salah ya? Ya iya. Reang ngongkon wong sembayang diumbangi. Wah.
Soalnya apa konon? Soalnya priwe lagi Allahu Akbar nang tok nang gedang nos. Wong oh, edan jeblolingan kan baru kaya konon mah. Ya kan ngongkon wong sembayang. Oh. Ora ngongkon wong kongkon sembayang ora. Oh kala. Ya diumbangi ning ustaz e ka. Wes. Kanggo ngormati sing masih semasyare ning waktune dibagi-bagi. Sembokang. Kuburan. Kuburan kanggo sirah. Terus kanggo A.A. Dawud sing duwe suling sakti matane wis blerek. Aja mrerek-mrerek panggungan pirang-pirang masih akeh. Sing kira-kira pada sehat, pada waras. Aja duweni penyakit. Iya, sing hajatane slamet. Ah. Kulane sewadi abalane slamet. Ah. Pada waras. Tukang syutinge slamet. Ah. Terus musisi mudane pada slamet. Selamat soten, selamat pada turu. Ya Kang ah, kanggo ngormati sing masih setia karo Dharma Saputra. Khusus kanggo sing duwe syuting. Mamane Dina, teka beli sih mamane Dina kok. Nok Iro Nok email sing ana ning lombang. Bocae gembleng mayeng kaya langka badane sejagat mung dheweke bisa edan yen bli kelakon. Aduh sembok lamaraken Bapak Sudirman aja lo kawin bae tuan rumah kanggo Mama Lila sing duwe waketo. Nok Iro Kang Amin sing duwe wilayah. Nok Imel sing ana ning lombang. Mimi Aji sing ana ning ligung. Oke boy. Ora kuat ora nyanggah batin mati asik nyindi dadi. Nong Iro Kang Yudi. Nong Imel apa sembok ora melang karo ana sembok dewe dulung yambo lamaraken kita beli apa tuan remah gemayang ayah langka padane sejagat mung deweke bisa edan yen dikelakon. Aduh sembok lamaraken jebol Bapak Sudirman Ibu Sri majikan. Wah. Anak saya.
wadon. Santri wadon. Masa mene-mene ya. Loli ning kikungu nika. Pantesan kula muluk salam ora jawab. Ngok ndarep ngambu. Kok sampean ana ning kene, Wak? Ah, enak. Jere dhewek mah waganyong karo waketoku. Selalu ngincangi santri wadon, santri lanang, santri sing anyar kan pirang-pirang. Ari dudu waketok karo waganyong sing. Wah, aja digetak-getak wae cari yang kami tututen. Hah? Ada sanksi. Oh, ya artine. Waganyong. Aja gawe darpo. Gede gunung, gede gunung. Ah. Ora nyusul bahagiane kula Siti Aisyah. Nah. Setelah Siti Aisyah iki nimba ilmu ning Rama Guru Cakrabuana. Nah bener nok. Oh, sing arane wong nimba ilmu iku sebenere mah lakan tok-tok. Oh, sejene wong luru dunya, kadang-kadang wong luru dunya mah walaupun dunyane akeh gak kadang-kadang entok. Nah, tapi lamun ilmu. Nah, ya boleh. Tambah mana? Tambah akeh. Pinter. Tambah pengalaman sih. Tambah pengalaman. Mulane gak kaya senok sing masih enom, sing masih bocah, minangka cikal bakal. Apa cikalku? Bahan. Oh, bahan. Kanggo bahan benjang besuk ning. Lamun senok wis dewasa, wis arep siap rumah tangga, lamun wong ana dasar agamane ku lumayan nok. Ah, ya iya. Ngerti. Alhamdulillah ya. Apa maning nok ya? Dasar agama anak ping pindone dasaran pindah. Hanya pindah. Enak. Sedep pindah. Anak lo sarang. Di tangga ribut baik. Ya. Kaya senok kan lagi nimba ilmu. Ning kene bagian senok durung lawas. Tek deleng kemajuane ning waketoku senokku bagus. Alhamdulillah. Sebab setitik kudu, demi setitik ya, Wak. Nah, kudu duwe wong iku kudu duwe SDM nok. Oh, apa kono SDM? Sumber daya manusia. Oh, pinter ya. Ya iya. Eling-eling anune anak buah Pak Kubu Cakra. Cakrawati, Cakrabuana. Cakrabuana. Cakra Nirat. Cakra. Reang mecacet tedawa oleh. Bener emak. Oh ya wis Cakra. Cakra. Duh, reang ya. Nih, ini mangan dobsi mau. Muji syukur alhamdulillah, wa. Iya. Senajana Siti Aisyah iki nimba ilmu setitik setitik demi setitik. Nah. Sekian kula wis rapi. Setitik kula wis bisa.
jari Kang Teddy mas setitik-setitik gak kok gak kerasa. Ya ada mundur menot ibu cak ya mbok bapaknya pakai langan pun masa bener ujungnya kan wesh sekian mana setitik asal ngeruyuk lah ya helloh masuk saya ngeruyuk daripada menang baik sambil geriengan kang ngeruyuk kanok ah iji kiri yang kesingkainya kepindahin yang ligung yang repet senajana ilmu ne durung sepenuhnya kula pengen pisan dari suri taula dan masyarakat gawe contoh kang bagus gawe contoh kang bener iya bener no sebab senoki lamun minang ke lamun anu mah sebagai yo kusir wakwene suka-suka dirobot ya wiswa sekian hitung-hitung kanggo ngormati bapak tuan rumah bapak hajat ibu hajat bapak Sudirman ibu Sri bapak hajat bapak Sudirman ibu Sri kanggo mbok tuane Tania nanti kan mbok tuane Tania kan nanti kan kok jawa jari bengi tak buntel ayo luar buntel apa dihormati karo sambel goang benang sambel goang cekang kanggo mbok tuane Tania agar ada perak sambel gua ngangker nok apa sih hari nak kacau elema benar ayo kurang sempurna kanggo bapak panitia ibu panitia kanggo kanani musisi Dharma Saputra sing ganteng-ganteng larane wong digawade hajar sepelit geni mata menasi wismari waktuane Tania temene kulani naki ngomong ora wani mung bisane nangisi kakang tega kanggo bos muda, mas anda, mas rian putri hai putri minggu di sinap kanggo mimil jati wis pegelen kula sabare wis pegelen kula nangisi inilah aja selingkuh meni dikuat yang galarani seperti geni mantak menasi wismari demenek
ajak lali ngewek kanggo Aa Yoko. Iya. Kanggo pemain Najwa. Wis pegelung kula sabare. Wis pegelung kula nangise dilelar bae. Ning rabi dewek kaya bringatku. Ning tanggo musisi muda Dharma Sari. Apa kula kurang ayu? Apa si wis ora nafsu? Apa wis dibutu? Ning rabi dhewe kaya bringatku. Jangan gembyang bumbune kuning sambel goang pedes rasane kakang aja temenan meni beri kuat kulangan dari onak ayo nak pada kita mari Pak Guru. Hadirin sekalian, itulah persembahan dari sang legendaris Dharma Saputra Sandiwara. Kami seluruh kerabat kerja mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang sopan, kurang berkenan di hati, mohon dimaafkan. Apabila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Apabila umur kita yang akan masih panjang, insya Allah lain waktu akan berjumpa kembali bersama sang legendaris Dharma Saputra Sandiwara. Kami seluruh kerabat kerja undur diri, ulah akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa, dadah.